الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطلبتنا وطالباتنا بيومنا هذا إلى يوم الآخرة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد الأولين والآخرين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله الطاهرين والصحابة أجمعين والتابعين وتابعي التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. Para bapak, para ibu, sederek sedaya hadirin jamaah Masjid Riyadhus Shalihin Wonocolo ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Saderenge mulai ngaji setunggal malih Fatihah damel almarhum Bapak Irfan RT 9. Mugi-mugi sedaya amal kesaenanipun dipun terami, sedaya khilaf kesalahanipun dipun pangapura kalian Allah Subhanahu wa taala. Kuburipun dipun sok-soki rahmat ingkang luas, dijadikan raudhah min riyadil jannah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Melanjutkan ngaji kitab Al-Azkar, kumpulan zikir riwayat saking Kanjeng Nabi yang dihimpun oleh Imam Nawawi. Sakmangke wa yustahabbul iktsaru minal azkari wa ghairiha minal ibadati aqibaz zawal. Lan disunnahake apa al-iktsaru ngakeh-ngakehno minal azkari saking pira-pira zikir wa ghairiha lan liyane zikir minal ibadati bayane saking pira-pira ibadah selain zikir napa salat sunnah atau aktivitas-aktivitas baik yang lain, thalabul ilmi, atau nek kita nggih nyambut gawe niku nggih ibadah. Perintahe Allah fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah. Jadi nang pasar niku nggih ibadah, nang pabrik niku nggih ibadah. Perintahe Allah wabtaghu min fadlillah. Akibaz zawali ing dalem ngiring-ngiringi waktu zawal, seusai zawal lingsire srengenge, bergesernya matahari
dari titik tengah bergeser ke barat 4 menit lah niku jenenge zawal, lingsire srengenge. Nek matahari tepat di atas kepala niku jenenge istiwa. Jadi zawal itu 4 menit setelah istiwa niku namanya zawal. Mulaine zuhur niku zawal. Akibat zawal berarti ba'da zuhur. Kenapa disunnahkan memperbanyak zikir? 5 krono riwayat, krono hadis. Rawainahu kang ngriwayatake ingsun Imam Nawawi ing ma fi kitab Tirmidzi ing dalam kitab Imam At-Tirmidzi an Abdillah bin Sa'ib saking sahabat Abdullah ibn Sa'ib nggih Al-Makhzumi radhiyallahu anhu niki ahli qiraah Mekah, gurune Imam Abdullah Ibnu Katsir. Mboten Ibnu Katsir tafsir niku mboten. Nek Ibnu Katsir tafsir Ibnu Katsir niku murite Ibnu Taimiyah. Nggih. Tahun 750-an hidupnya. Nek niki generasi sahabat awal. Abdullah bin Sa'ib muridnya tabi'in, yaitu Abdullah bin Katsir, salah satu qiraah sab'ah yang di Mekah. Lah gurune Abdullah bin Sa'ib niki nggih manggon nduk Mekah. Beliau mengambil qiraah dari sahabat sing direkomendasikan Kanjeng Nabi, Ubay bin Ka'ab, sing ngimami salat tarawih zaman Sayyidina Umar. Karena memang beliau niki qiraahe bagus, Ubay bin Ka'ab niki. Dan Kanjeng Nabi sangat menganjurkan siapa saja yang belajar Al-Qur'an kepada Ubay bin Ka'ab niki. Duwe murid nggih menangi Kanjeng Nabi namanya Abdullah ibn Sa'ib. Wafat tahun 70 Hijriah ten Mekah. Radhiyallahu anhu ngeriwayatno anna Rasulullah sak temene Kanjeng Nabi Rasul sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa Kanjeng Nabi iku yusolli salat sapa Kanjeng Nabi arba'an ing 4 rakaat sunnah niki nggih. Ba'da antazula ing dalem sakwise yen to lingsir apa asyamsu srengenge, cara sak mangke wis adzan zuhur tapi dereng salat fardu. Lah niku ada sunnah rawatib qobliyah zuhur 4 rakaat. Terserah saged langsung 1 kali salam, bisa juga 2 kali salam 4 rakaatnya niki. Qabla dhuhri lah niki dijelasno tambah. Ba'da antazula ing dalam sakwise yen to lingsir berarti wis manjing zuhur maksudnya. Cara waktu niku sudah masuk tapi qabla dhuhri, sadurunge fardu zuhur. Maksudnya fardu zuhur niku nek waktu zuhur pun masuk. Ba'da antazula niku waktu zuhurnya sudah masuk. Jadi enten waktu zuhur, enten fardu zuhur, enten sunnah zuhur. Mulane salat zuhur niku kudu jelas niki fardu napa sunnah. Istilah niku nek jenengan ngaji Safinah rumiyin niku niate niku wajib 3. Qasdul fi'li wat ta'yin wal fardiyah. Lah fardiyah niku nggih bedakno antarane
iki salat fardu duhur apa sunnah duhur, sebab padha petang rakaate. Maka harus jelas usolli fardhad duhri. Lah ulama kita kan nek mulangi niat guru-guru biyen niku kan wis dikulinakno ngoten niku. Usolli fardhad duhri. Kalimat fardhad duhri niku penting, fardho niku penting. Sebab niku wajib dalam hati ketika niat kefarduannya itu harus sadar, harus jelas iki fardu. Sebab nek ushollid duhra, aku salat duhur dereng jelas. Salat duhur iku salat qobliyah duhur apa salat duhur fardu duhur. Nggih. Salat fardu duhur apa sunnah duhur dereng jelas. Lah gak jelas niku menjadikan niatnya niki dipertanyakan. Salah sasaran mangke. Wong niat niku qasdu. Qasdu niku nyasare ten pundi? Nembake ten pundi? Tujuane ten pundi? Qasdu syai'. Nah niku cara fikih wonten. Tidak boleh juga sebelum adzan duhur, nek sak mangke adzan kan awal waktu. Durung adzan qobliyah duhur. Nggih, malah iso haram karena masih istiwa. Jadi 4 menit sebelum adzan duhur niku jenengan segala sholat itu berhenti dulu. Nggih. 4 menit sebelum adzan duhur tidak boleh ada aktivitas sholat kecuali hari Jumat, kecuali di Masjidil Haram. Selain itu tidak boleh ada aktivitas sholat karena ten mriku termasuk salah satu waktu yang dilarang untuk kita sholat sunnah yang tidak memiliki sebab mutaqaddim atau muqarin. Nek duweni sebab mutaqaddim mendahului atau muqarin sebab yang menyertai boleh. Jadi tidak semua sholat sunnah dilarang. Yang dilarang itu yang tidak ada sebab mendahului, yang dilarang itu yang tidak ada sebab menyertai muqarin. Contoh yang mendahului ini ku tahiyatul masjid. Dahulu sebabnya baru kemudian sholatnya. Gara-gara sebab masuk masjid, masuk dulu baru ada sholat tahiyatul masjid. Berarti sebabnya mendahului. Kalau seperti itu tidak dilarang. Meskipun ba'da subuh ngenten iki. Jenengan mantun sholat subuh niku wau pulang. Terus balik malih. Lah niki kesunahan tapi sunnah mboten wajib. Sunnah nggih. Kesunahan sholat tahiyatul masjid itu ada dan tidak dilarang. Karena niki jenis sholat yang sebabnya itu mendahului. Jane ba'da duhur niku kan mboten oleh sholat sunnah sampai matahari naik 1 tombak alias masuk duha pertama niku. Tapi karena ini sebabnya mendahului tidak termasuk yang dilarang. Disian sebabnya. Artinya punya alasan aku sholat iki gak sebab munculnya srengenge, tapi aku sholat iki sebab aku melbu masjid. Kalau ndak ada sebab, ya berarti sebab munculnya srengenge matahari. Padahal kemunculan matahari niku adalah kornus syayatin. Mulai munculnya setan, sehingga wong nek sujud dikira nyujud, dikira sujud nang setan. Setane cek gak GR ngoten. Setane mboten GR. Nek kita sujudi, wah dibolo awak dhewe mangke. Wah iku boloku iku sujud nang aku. Pun di samping larangane pancen cetha teko Kanjeng Nabi.
Sebagian mendefinisikan niku haram, sebagian makruh, makruh tahrim, tapi makruh yang berat. Walaupun sholat pun niku nek enten aturane, kalau tidak sesuai aturan sholat pun niku nggih iso dadi keliru, elek. Nggih. Gak sesuai waktune niku nggih. Sebab sedaya niku enten aturane, enten waktune. Kanat alal mukminina kitabam mauquta. Kanjeng Nabi niku salat petang rakaat sakwise manjing waktu duhur, tapi sadurunge salat fardhu duhur. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi, innaha sak temene niki salat petang rakaat sing tak lakoni sadurunge fardhu dhuhur niki iku saatun waktu tuftahu kang dibuka fiha ing dalam saatun apa abwabus samai pira-pira pintune langit. Fa uhibbu dibuka pintu langit niku tegese donga mandi nggih mustajabah nggih. Fa uhibbu mongko demen sapa ingsun ayas ada, terus amal niku gampang diterima olahe wis kebuka. Fa uhibbu mongko demen sapa ingsun ayas ada ing yen to munggah li krana ingsun fiha ing dalem saatun niku apa amalun sholihun, amal sing bagus. Aku seneng waktu koyok ngene iki, waktu langit dibuka, mandi-mandine donga, amalku iki diangkat. Nggih, amal niki diangkat, wayahe langit dibuka, amal diangkat, keterima. Enten malih ten riwayat lintu mboten disebutno ten mriki sebanding dengan jaufil lail. Jadi salat di tengah malam niku nggih salat sing istimewa. Sama juga salat di tengah hari niku juga waktu yang istimewa. Tengah wengi salat bagus, istimewa. Tengah-tengah siang salat nggih niku bagus. Dadi bandingane malam niku siang niki salat sunnah yang mengitari zuhur niki. Qobliyae utawa ba'diyae niku. Kala ngendika sapa At-Tirmidzi, Imam Tirmidzi, hadisun hasanun. Utawi hadis iku hasan bagus. Wa yustahabbu lan disunnahake apa kasratul azkari ngakeh-ngakehno zikir. Pancen zikir niku sing kathah. Nggih. Enten tiyang gawe pendapate dhewe dikira sing penting iku khusyuk. Gak penting akeh. Lho, perintahe Quran niku akeh kok. Wazkurullaha katsira la'allakum tuflihun. Dan surat Jumat nih lho. Fa idza qudiyatis sholatu fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah wazkurullaha katsira. Dikengen zikir sing akeh kok. Malah gawe akalan gak penting akeh, sing penting khusyuk. Karepe mbantah zikir sing diijazahno kiai-kiai niku iki wacan ping 16.000. Ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif sedina. Nggih. Iki wacan ping 4.444. Terus enten sing krungu gak penting akeh, sing penting iku khusyuk. Gusti Allah iku gak niku ngarang. Gak maca Quran. Nggih. Quran memerintahkan banyak wazkurullaha katsira.
Zikirlah yang banyak. Jadi zikir akeh niku perintah Quran. Khusyuk utawa mboten khusyuk. Sing penting zikir, sebab nek rupane ketok niku engko isine iso muncul. Nek rupane mawon mboten ketok, lah ya napa isine muncul. Gak ketok zikire kepingin khusyuk. Ya napa? Ya zikir sik. Masih gak khusyuk kok zikir. Engko suwe-suwe diparingi zikir sing khusyuk. Nggih. Wadahe sik niku ditekakno. Engko isine mburi lah, isine ditekakno nek wadahe mboten enten nggih ya napa. Ba'da wadifatid duhri, ing dalem sakwise wadifahe duhur. Wadifah niku rutinitas kegiatan pokok di waktu duhur. Nggih salat niku wadifatud duhri, salat sak zikire niku. Lah zikire sing akeh. Kenapa li umumi qaulihi ta'ala? Krana keumumane dawuhe Allah Ta'ala masuk dalam perintah di dalam ayat ini. Nggih, surat Ghafir niki. Nek jenengan mungkin jenenge surat Al-Mu'min ayat 55. Wasabbih bihamdi rabbika bil asyi wal ibkar. Masuk nangone bil asyi niku. Jadi al-asyi niku enggak cuma sore, enggak cuma malam, tapi juga dimulai dari duhur. Wasabbih lan moho nyucekno sira, sucikanlah bihamdi rabbika, maca tasbih gampangane. Bacalah tasbih bihamdi rabbika kelawan muji, dibarengi kelawan muji pangeran sira. Enten wa bihamdihi niku lho nggih. Subhanallah wa bihamdihi niku polahe ayate nggih bihamdi rabbika. Subhanallah niku wasabbih, wa bihamdihi niku bihamdi rabbika niki. Wasabbih bihamdi rabbika. Sehingga zikire dadi subhanallah wa bihamdihi. Sing terose Kanjeng Nabi kalimatani khafifatani alal lisan, sakilatani fil mizan, habibatani ilar rahman. Dua kalimat yang ringan lesan ini mengucapkannya. Wong muni subhanallah bihamdi subhanallahil azim enteng nggih. Sik suwean rasan-rasan niku duwiluk tok subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim enteng diluk gampang. Khafifatani alal lisan, tapi meskipun mudah gampang niku mboten sembarangan. Saqilatani fil mizan, timbangan amale niku berat ten akhirat niku. Kita besok kaget, loh ternyata sakmono catatan amale kalimat subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim. Aku malah belani liyane iku tak tinggal. Liyane iku padahal koyok-koyok gede, ternyata catatane titik. Niki koyokane enteng cilik tapi catatane gede. Saqilatani fil mizan. Erubiyen aku maca iki ae. Nggih. Habibatani ilar rahman. Lah niki sing paling larang. Didemeni kalih Allah. Karena semua hamba Allah niku bertasbih. Yusabbihu lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Segala apa yang ada di bumi dan di langit niku semuanya bertasbih kepada Allah. Lah kok kita mboten? Wong kabeh padha tasbih nang Allah kok kita mboten? Nggih, mboten disenengi.
Qala ngendika sapa ahlul lughah, ulama ahli bahasa. Al-asyi utawi asyi, kalimat asyi iku min zawalis syamsi, biasanya dimaknani sore. Asyi niku biasanya dimaknani sore. Asyak niku lho, asyi asyak niku sore. Salate jenenge isya. Dikira mulai sore niku mulai matahari terbenam. Padahal mboten. Secara bahasa al-asyi iku min zawalis syamsi. Justru malah awit saking lingsire srengenge ila ghurubiha tumeka marang terbenamnya matahari, sampai terbenam. Nggih, sore niku sore sadurunge maghrib malahan. Mboten sore sak badane maghrib. Sak badane maghrib niku kan kadang nggih diarani sore. Aja turu sore-sore kan maksudnya turu mari isak tes turu. Aja turu sik sore. Nah, sore niku iso sadurunge maghrib, sore niku nggih iso sak badane maghrib. Tapi cara ahlul lughah niku mulaine ba'da zawal. Min zawalis syamsi justru malah ila ghurubiha. Nek ba'dal ghurub niku lail, malam. Kapan matahari terbenam niku malam. Jadi hitungan malam niku nggih mulai matahari terbenam cara ahlul lughah. Beda kali cara istilah. Istilahe wong Jawa, istilahe wong Arab. Niki cara bahasa. Secara bahasa itu berarti secara asal kata. Niku penting kudu ditelusuri rumiyin. Karena kalau tidak tahu asalnya niku nggih mau kemana mboten ngerti. Asalin tekon dhisik niku digoleki. Engko nek wis ngerti asale baru kita arahkan kemana niku tidak akan salah. Nek mboten ngerti asale kok keliru. Wong gak ro lanang wedoke, asale nopo, asal asline lanang apa asline wedok, nah, mesti keliru nanti. Lah niki bahasa nggih ngoten. Asal kata asyi itu digunakan untuk menunjuk waktu apa? Ya ba'da zawal sampai ghurub. Gampangane mulai duhur sampai maghrib. Niku bisa disebut asyi. Sehingga kalimat tenggone ayat wasabbih bihamdi rabbika bil asyi ing dalam waktu sore niki sore sak badane duhur sampai terbenam niku. Sehingga di situ disunnahkan memperbanyak zikir sesuai judul niku wau. Yustahabbu kasratul azkar ba'da wadifatid duhri niku. Dalile nggih melok ayat niki. Lho iku perintahe Quran. Bil asyi wal ibkari lan ing dalam waktu isuk. Nggih ngenten niki bukrata wa asila di ayat yang lain bukroh. Dan meriki ibkar. Kala ngendika sapa al Imam Abu Mansur Al Azhari, Imam Muhammad bin Ahmad dijuluki Abu Mansur Al Azhari, wafat tahun 376 Hijriah. Ulama ahli bahasa ngene iki sing napa nyarahi kitab-kitabe Imam Syafi'i ditinjau dari segi bahasa. Nah, Imam Abu Mansur Al Azhari niki. Jadi ternyata Imam Syafi'i niku dari tinjauan bahasa sekalipun niku ulama sing istimewa. Mboten usah ditinjau dari segi ahli hadis, ahli tafsir. Tapi dari segi bahasa niku Imam Syafi'i wis geleng-geleng kepala Imam Abu Mansur Al Azhari niku.
Al-Asyi terus Imam, artinya beliau niki pakar bahasa. Abu Mansur Al-Azhari niki ulama pakar bahasa. Al-Asyi utawi kalimat al-asyi, tapi niki Azhari ten mriki sanes Al-Azhar Kairo niku sanes. Dereng enten Al-Azhar tahun sak monten dereng enten. Tahun 376 dereng enten. Al-Azhar niku tahun 500-an. Al-Asyi utawi kalimat al-asyi iku indal Arab. Indal Arabi mungguwe wong Arab. Salah satu karya Imam Abu Mansur Al-Azhari yang sampai sekarang masih terus dibaca dalam kaitan ilmu bahasa niku namanya kitab Tahdzibul Lughah. Nah, kitab Tahdzibul Lughah. Pemurnian bahasa. Pemurnian bahasa. Lah niku karangane Abu Mansur Al-Azhari ini sampai sekarang masih dijadikan referensi para peneliti bahasa niku rujukane nggih ten ngene Abu Mansur Al-Azhari niki dalam Tahdzibul Lughah. Terus Imam Abu Mansur Al-Azhari al-asyi utawi kalimat al-asyi indal Arabi mungguwe wong Arab dalam penggunaan orang-orang Arab dahulu. Arab dahulu nek Arab sak mangke niku wis sak karep-karepe. Nggih. Sudah kehilangan sastra orang Arab sekarang ini. Sampai enten rekaman lomba internasional kirangan ten Qatar napa ten Emirat Arab niku bedakno maf'ul kali fa'il mawon jurine niku keliru, jurine mboten pesertae. Nggih. Niku lomba internasional terkait dengan napa? Syair-syair ngoten niku. Jurine malah nyalahno peserta sing maca rafa padahal niku fa'il tapi versi jurine niku jarine niku maf'ul. Lah iki jurine. Sing salah mesti panitia ini nyeluk juri keliru. Artinya kualitas orang Arab sekarang kalau ndak ngaji niku nggih rata-rata ngonten niku. Malah ngerusak bahasa dhewe. Jadi Arab itu bahasanya diselamatkan oleh Al-Qur'an dan hadis. Gak ana Qur'an, gak ana hadis, bahasa Arab niku sama seperti bahasa yang lain. Rusak. Jawa mawon niki kan berubah-ubah, Pak. Jenengan nek ngrungokno wayang niku mboten ngerti. Mboten usah wayang lare sak mangke mawon karo bahasa Jawa sing digunakno wong tuwane kata sing gak ngerti. Wong tuwane malah melok bahasae anak. Sini yo, duduko sini. Wis mboten Jawa padahal wong Jawa tapi gak ngerti Jawa. Padahal baru saja niku, baru saja sebagai bahasa kakeknya cucu sudah ndak tahu. Nggih. Mundut niku napa, Pak? Mengambil. Oh, mboten ngerti. Karena jarang terdengar oleh mereka. Lari-lari niku nggih krungune bahasa nduk TV, nduk HP niku. Karena komunikasinya dengan itu. Sekaline komunikasi kali menungso bahasa Indonesia sing model Jawa ngoten niku wau. Sini yo. Duduko sini. Sama, nggih. Sebelumnya enten bahasa Kawi, bahasa Jawa Kawi. Sebelumnya lagi yang ten nggone prasasti-prasasti niku bahasa Sangsekerta, bahasa Palawa. Mboten ngerti. Padahal itu nenek moyang kita yang menulis itu. Tapi anak cucunya ndak tahu karena bahasanya sudah berubah, ganti. Nah, niku Arab niku gak polayono Al-Qur'an, gak polayono hadis, nggih
Mulane wong Arab nggih mboten ngerti Quran, Pak. Nek mboten ngaji gak ngerti jenengan kira nek wong Arab niku buka Quran terus ngerti ngoten. Gak usah ngerti, maca Quran mawon keliru wong Arab niku nek mboten ngaji. Nggih. Ten nggone Masjid Quba di depan persis niki, wong e gawe jubah putih. Buka Quran, maca Quran, deres Quran nang Masjid Quba niku. Kula eling. Maca Quran niku keliru. Makharijul hurufe keliru, panjang pendeke keliru. Nggih berarti gak ngaji ngoten nggih. Walaupun gawe baju putih-putih, gawe udeng-udeng, gawe mboten ngaji mboten saged, Pak. Gak peduli nasabe koyok anake sinten mawon nek mboten ngaji mboten ngerti. Karena ilmu itu ndak bisa diwariskan. Kalau harta bisa diwariskan, anake wong sugih nggih mesti sugih. Tapi nek anake wong alim durung tentu alim nek mboten ngaji. Bapake bagus wacan Qur'ane, anake mboten ngaji Qur'an nggih mboten iso maca Qur'an. Karena bahasa Arab itu yang dipakai sehari-hari niku ndak sama dengan bahasa Arab yang di Al-Qur'an dan hadis. Mboten sami. Macae yo gak padha. Nggih, nate sing disampaikan. Wong Arab niku nek muni ko niku a. Jadi huruf qaf niku justru diwaca a. Nggih. Qalbi dadi albi. Albi bakhibak. Nggih. Jadi yuhibbuka malah diwaca bakhibak. Qalbi malah dadi albi. Wis rusak. Nggih. Jim diwaca g. Nggih. Gamal, maksudnya jamal, diwaca gamal. Padahal niku ya ilate wong Arab niku. Tapi iso ngerubah huruf Arab lho ya napa jenengan nggih. Huruf Arab ilate wong Arab, maca huruf Arab niku iso dirubah dhewe. Kosop niku tebu. Tapi nek muni kosop mboten ngerti, asop. Tebu, es tebu, asop. Ten pojokane Al-Azhar niku enten es tebu, jus tebu ngoten. Nah niku asop. Muni kosop mboten ngerti. Asop. Huruf qaf dirubah menjadi a. Huruf A tambah hilang. Jadi jaa niku dadi ga, ae ilang ga. Nek diwaqafno gae. Dadi wis ruwet tambahane. Umpama mboten ana Quran, mboten ana hadis, maka penting ditulis oleh ulama-ulama lughah ngenten iki. Al-ashi indal Arab ma baina antazula syamsu ila antaghriba. Yaiku waktu antarane lingsire srengenge tumeka marang surupe srengenge. Sami kalian ndukur niku wae. Jadi sesuai. Babu ma yaqulu ba'dal asyri ila ghurubis syamsi. Bab mertelaake zikir yaqulu kang ngucap sapa wong ing zikir ba'dal asyri ing dalam sakwise asar ila ghurubis syamsi tumeka surupe srengenge. Ba'da asar sampai matahari terbenam. Nek ndukur wau kan babe ba'da zawal ilal asyri. Mulai duhur sampai asar, sakmangke mulai asar sampai maghrib. Niku zikir nopo mawon yang sebaiknya kita baca. Jadi urip niki nggih menghabiskan waktu dengan berzikir. Alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim niku. Junubikum nggih, wa 'ala junubikum niku. Baik ketika berdiri, ketika duduk,
atau ketika berbaring kita habiskan waktu itu untuk berzikir. Sambil bekerja, sing kerja kan tangane, lesane saged kali zikir, atine saged kali zikir. Umpama lesane nggih kerja, oleh ngomong, nerangno, nyampekno, ya hatinya. Lesane maca, lesane ngomong, atine Allah, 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 Allah. Jadi semuanya bisa bekerja dalam waktu yang bersamaan. Hati niki lho nggih, hati niki wong kita salat mawon atine iso nang dindi kok. Lah sak mangke diwalik. Awake nang dindi, atine madhep nang Allah. Kenapa ndak bisa wong kita awake madhep nang Allah, atine kemana-mana. Lah sekarang kita balik, badan kita kemana-mana, qiyama wa qu'uda wa ala junubikum, tapi hatinya menghadap kepada Allah. Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ardo, atine niku madhep nang Allah. Sehingga walaupun ketokane ngobrol karo koncone, tapi atine ndak meninggalkan Allah. Walaupun badannya niku serawung kali masyarakat, tapi hatinya tetap berduaan dengan Allah. Tubuhnya boleh bercampur dengan manusia, bercampur dengan dunia, tapi hatinya murni hanya bersama Allah. Nah, niku ngonten. Uzlah zaman sak mangke niku mboten usah kaya Kanjeng Nabi biyen melayu nang Gua Hira. Nggih, 5 km dari kota Mekah, dari Masjidil Haram. Naik ke atas puncak Gunung Jabal Nur. Nggih. Mboten perlu kaya ngoten. Terus dimaknani topo menjero guwa, malah diparani mak lampir malah. Pun aktivitas sehari-hari saja, tidak perlu meninggalkan semua, tetap dilakoni atine mawon sing uzla, hatinya berduaan dengan Allah. Awake tetap nang pasar, tetap nang pabrik, tetap nang sekolah, tapi hatinya berdua dengan Allah. Kot takot dama, temen wis dhisik. Apa ma barang yakuluhu kang ngucap sapa wong ing ma, zikir maksudnya. Apa ma zikir yakuluhu kang maca sapa wong ing ma, ing zikir ba'da dhuhri wal asri. Ing dalam sakwise zuhur lan ing dalam sakwise asar. Bab yang panjang kemarin iki lho nggih. Indas sobah wa indal masak wingi lho, babu mayu qalu indas sobah wa indal masak. Sudah. Kadzalika kaya mengkono keterangan. Wa yustahabbu lan disunnahno sak mangke apa al iksaru ngakeh-ngakehno minal azkari kang saking pira-pira zikir fil asri ing dalam waktu asar. Istihbaban muta'ak kidan kelawan kesunahan kang dikokohake dengan double sunnah ketika di waktu asar. Apalagi ngeten iki, perbanyak zikir mulai pagi, mulai terbitnya matahari sampai terbenamnya matahari, apalagi setelah asar. Jadi double. Sakjane asar niku nggih masuk dalam kalimat yang pertama tadi. Indas sobah wa indal masak niku masuk. Tapi ten mriki dikokohno malih, terlebih lagi ketika setelah sholat asar. Kenapa? Fa inna mongko sak temene sholat asar iku as-sholatul wusta. Sholat wusta. Nggih.
Hafidu alas sholawati wassolatil wusta. Alas sholawati niku nggih wis mlebu salat 5 niku. Hafidu alas sholawati, kalian jaga betul salat 5 waktu itu. Alas sholawati itu. Wassolatil wusta, khususnya salat wusta. Nah niku koyok ngoten niku. Dan sholat asar itu adalah sholat wusta ala qauli jamaatin minas salafi wal kholaf, miturut pendapate sak golongan piro-piro golongan minas salafi saking generasi salaf 300 hijriah ke bawah. Imam madhab 4 niku masuk dalam generasi salaf. Jadi definisi salaf niku 300 hijriah ke bawah. Mulane nek melok niku melok ulama salaf. Mboten melok salafi. Salafi niku panutane Ibnu Taimiyah. Paling pojok niku Ibnu Taimiyah. Ndukure Ibnu Taimiyah mboten enten panutane salafi niku. Lah Ibnu Taimiyah itu wafatnya saja 728 hijriah. 700 niku sik disian Imam Nawawi. Imam Nawawi mawon wafate niku 636. Imam Nawawi tahun 600-an. Imam Ghazali wafate 505. Sik tuwaan Imam Ghazali 200 tahun sadurunge. Tapi kenapa pengikutnya Ibnu Taimiyah mengatakan dirinya salafi? Mboten salafi niku kholafi. Generasi akhir niku. Nek gak malah talafi. Bukan salaf tapi talaf. Talaf niku perusak. Nah, yang betul-betul salaf itu yang dawuhe Kanjeng Nabi niku lho. Khairul quruni qarni. Tsummal ladina yalunahum, tsummal ladina yalunahum niku. Patokane sebaik-baik generasi itu generasi zamanku, sahabat 100 tahun hijriah pertama. Tsummal ladina yalunahum, kemudian generasi setelah sahabat tabi'in 100 tahun kedua. Tsummal ladina yalunahum tabi'it tabi'in. Mulane sing disebut nggih tabi'in, tabi'it tabi'in. Karena itu yang ada dalam napa? Dawuhe Kanjeng Nabi. Dan ulama madhab niki sedaya masuk di bawah 200, di bawah 300. Terakhir Imam Ahmad bin Hambal niku 264, masih di bawah 300. Imam Syafi'i 204. Ya. Imam Malik 197. Imam Abu Hanifah wafatnya 150. Generasi salaf semua. Sehingga pengikut madhab niku pengikut salaf yang sebenarnya. Lah nek pengikuti Ibnu Taimiyah niku wong Ibnu Taimiyah niku matine nduk penjara atas rekomendasi para ulama. Iku penjara niku pengacau iku. Garai geger dunia persilatan Islam niku. Penjara Ibnu Taimiyah niku. Wafat di penjara karena kontroversi, gawe fatwa-fatwa sing menyesatkan. Termasuk ngarani Gusti Allah nek mudhun niku kepingin ro Gusti Allah mudhun teko langit. Yanzilu fi kulli lailatin ila sama'id dunya. Gusti Allah mudhun niku delok mudhunku teko mimbar iki. Jelek mudhun ya ngene iki. Aja dimaknani rahmate sing mudhun. Allah sing mudhun, kaya mudhunku teko mimbar. Nggih geger wong sak masjid wong nduk masjid kok muni ngonten Ibnu Taimiyah. Niku gara-gara Ibnu Taimiyah niku dereng nikah. Ibnu Taimiyah niku termasuk ulama sing sampai sedo niku ndak menikah niku. Min ulama il uzzab. Termasuk ulama jomblo niku nggih Ibnu Taimiyah. Niku efeke mboten rabi niku kadang-kadang sik dereng sakinah, durung anteng. Mulane nek mboten rabi niku kaya Imam Nawawi niku, mboten gombol wong. Masuk kamar nulis mawon. Ulama
Gumbul masyarakat mboten rabi, gampang goyang. Sebab menikah niku nggarai anteng. Polahe mboten nyese, genep niku. Genep ana kanan kiri, ana laki-laki perempuan. Niku genep anteng. Mulane bahasane litas kunu ilaiha. Nek mboten nggih nyenting munting ngenten iki nek ijenan. Nek ana jelek lah niku anteng. Nah niku fungsine niku ngoten. Jama'atun minas salafi wal khalaf. Mulane pondok-pondok kita niku nggih pondok pesantren al-Islami as-salafi. Biyen niku ngoten Lirboyo, Ploso niku sedaya enten as-salafine. Tapi sekarang kan direbut. Propaganda salafi niku diambil. Seolah-olah kita itu bukan salafi. Padahal kita niki salafi karena mengikuti generasi yang salaf yang sebenarnya, yaitu ulama mazhab 4. Mangke coro akidah nggih melok Abu Mansur Al-Maturidi, melok Abu Musa Al-Asy'ari niku nggih salaf. Nggih. Mari ngonten coro tasawuf melok Imam Junaid Al-Baghdadi niku nggih salaf. Jadi yang diikuti betul-betul generasi salaf. Sehingga pondok-pondok niku biyen ya ditulisi. Jenengan nek tingali nang Ploso, Lirboyo, Sidogiri niku nggih as-salafi. Tapi sak mangke nek menyebut salafi niku nggih Wahabi niku akhirnya kita kalah promosi. Sama seperti Ahlussunnah wal Jamaah niku mereka ambil juga. Sehingga Imam Asy'ari, Asy'ariyah niku dianggap bukan Ahlussunnah. Madzhab 4 niku dianggap tidak Ahlussunnah. Ahlussunnah yo njupuk teko Quran hadis. Wah niku diroyok kabeh. Mulane akhirnya ulama-ulama kapanane niku seluruh dunia kumpul ten church-nya niku. Kalau Wahabi berusaha mengeluarkan Asy'ariyah dari Ahlussunnah wal Jamaah, padahal semua ulama-ulama besar niku termasuk Imam Nawawi, Ibnu Hajar dan ribuan ulama-ulama hebat yang kitabnya, ilmunya diambil oleh generasi sekarang niku faham akidahnya Asy'ari sedaya, karena yang sesuai dengan Ahlussunnah wal Jamaah niku sing Asy'ari niku dan Maturidi niku. Tapi oleh Wahabi niku dikeluarkan. Jenengan hati-hati nek mau ngerungokno YouTube niku, termasuk aliran yang sesat adalah Asy'ari, pengikut Asy'ariyah. Niku justru niku sing sesat. Karena Asy'ari niki sing mayoritas. Wong Islam sak jagat niki 90% niku Asy'ari. Nggih. Yang 8% Syiah, yang 2% niku sing gak jelas niku. Niku ulama-ulama kumpul nang church-nya lalu bersepakat mengeluarkan Wahabi dari golongan Ahlussunnah wal Jamaah. Nggih kudu dibales ngonten. Nah niku lari-lari niku terutama kudu ngerti peta. Cara mboten ngerti ajaran niku ya ngerti peta lah. Mana peta yang mengarah kepada tujuan, mana peta yang menyesatkan. Sehingga nek melok niku melok peta sing bener. Minas salafi wal khalaf. Mulane pondok pesantren modern niku nggih khalaf. Pondok pesantren kuno niku salaf. Modern itu artinya tidak memakai metode atau pendapat dari ulama-ulama salaf dulu. Asline ngonten. Tapi suwe-suwe kan itu sekedar nama. Walaupun modern kadang-kadang isine nggih tetep madzahibil arba'ah. Cuma judulnya modern. Wong sak mangke kan terkecoh dengan judul. Wa kadzalika tustahabbu ziyadatul i'tina. Wa kadzalika lan koyok mengkono disunnahno nemen-nemeni ba'da asar tustahabbu ya disunnahno. Asale maknane niku tustahabbu niku nggih mahabbah niku
demen niku. Tustahabu didemeni. Didemeni maksudnya gampangane nggih disunahno. Karena sunnah itu termasuk sesuatu yang harus kita senangi, kita cintai. Disunnahno, disenengno apa ziyadatul iktinai nambahi nemen-nemeni bil azkari kelawan piro-piro dzikir fi subhi ing dalam subuh. Sehingga qabla tulu isamsi wa qabla ghurubiha. Sadurunge matahari terbit, sadurunge matahari terbenam sing winginane nika. Fahatani mongko utawi ikilah loro asar kale subuh iku as-sholatani salat loro asahhuma kang dadi luweh sahih barang pendapat kila kang didhawuhake apa ma fis sholatil wusta ing dalem nerangake salat wusta. Dadi salat wusta niku nek digoleki khilafe nggih 5 niku enten sedaya. Salat wusta iku asar, asar iku tengah-tengah. Nggih, tengah-tengah antarane zuhur karo asar. Nggih. Wong jenenge tengah-tengah niku nggih kabeh iso diarani tengah-tengah. Nggih. Tengah-tengah antarane matahari bersinar terang dengan matahari terbenam. Asar niku kan ngoten. Padang-padange srengenge niku dhuwur, peteng-petenge srengenge wis ilang maksudnya. Peteng-petenge srengenge berarti ilange srengenge niku maghrib. Moncer-moncere srengenge niku dhuwur, terbenamnya matahari yang begitu terang niku maghrib. Jadi matahari yang tadinya sangat panas zuhur itu hilang waktu maghrib. Lah tengah-tengah ini niku asar. Terus asar niku simbol senja, usia senja. Waktu yang mendekati kematian. Sehingga niku waktu yang paling penting. Waktu yang mendekati kematian niku waktu yang paling penting. Urip niki paribasane awale niku gak bener, tapi nek wis pucuk-pucuk jange mati niku ya nek iso sing bener. Lah wong untune wis entek, rambute wis putih, mripate wis rabun, sikile wis ngeroyo ndredeg kok sik kepingin maksiat ae. Lah ngenteni kapan malih. Nggih nek wis kondisi ngoten niku wis gawe ningkatno taat mawon, wis maksiat niku dilupakan saja, mosok sik kurang tuwuk. Maksiat ket mulai nom sampai tuwa niki mosok sik kepingin diterusno malih. Mumpung dikei umur panjang wis iki dientek-entekno sisa umur iki gawe sangu madhep marang Gusti Allah sebab niki usia terpenting niki. Al umuru bi khawatimiha. Usia segala sesuatu itu dilihat ujungnya. Sehingga diarani husnul khotimah niku. Bagus pungkasane niku sing paling penting. Sehingga asar niku penting. Asar niku sholatil wusta. Jadi masing-masing nek diterangno model ngoten niku semua punya argumentasi. Ya enggak, tengah iku maghrib. Nggih. Maghrib itu pembatas antara siang dan malam. Pembatasnya maghrib itu. Ya enggak isya itu tengah wengi. Ya enggak subuh itu pembatasnya malam dengan siang padha karo maghrib wae. Ya enggak dhuhur iku tengah, wusta niku kan tengah. Wasit diarani wasit niku nggih nduk tengah. Wasit niku al-wasit niku saking bahasa Arab. Wasit niku nggih wusta niki tengah. Nggih. Imam Ghazali niku duwe kitab fikih 3, al-wajiz, al-wasit, al-basit. Wajiz niku ringkes. Wasit niku sedengan, rodok panjang titik. Al-basit lah niku panjang lebar. Al-wajiz 2 juz, al-wasit 3 juz, al-basit 7 juz. Niku wasit niku al-wasit tengah-tengah.
Semua sholat bisa disebut tengah, tapi pendapat yang paling bagus di antara semua itu adalah kalau ndak asar yo subuh. Fahatanis sholatani asahhu makila fis sholatil wusta. Yo nek gak asar yo subuh iku di antara pendapat sing paling asah terkait napa? Kontroversi sholat apakah yang disebut dalam ayat hafidhu ala sholawati was sholatil wusta. Kok disebut was sholatil wusta niku lho? Salat apa maneh? Wa yustahabbu lan disunnahake apa al iksaru ngakeh-ngakehno minal adzkari saking pira-pira zikir ba'dal asri ing dalem sakwise asar. Wa akhiron nahari lan ing wa akhiron nahari aksar. Aksara mawon. Wa akhiron nahari lan disunnahno ngakeh-ngakehno zikir ing dalem akhire siang aksara kelawan luweh akeh malih. Apalagi menjelang matahari terbenam. Akhiron nahar niku menjelang matahari terbenam. Sik ono matahari tapi kurang titik terbenam. Lah niku akhirnya siang. Niku kan simbol berakhirnya kehidupan. Nggih. Siang itu kehidupan dunia. Malam itu kehidupan setelah dunia niki. Alam kubur niku malam. Nggih. Alam kubur niku penuh dengan kegelapan. Nggih. Peteng nang jero kuburan niku siang malam peteng. Lah niku simbole niku siang kehidupan, malam niku kematian. Qala Allah Ta'ala wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'is syamsi wa qabla ghurubiha. Wasabbih lan bertasbih sapa sira bihamdi rabbika kelawan muji ing pangeran sira qabla tulu'is syamsi ing dalam sadurunge muncule srengenge. Ba'da subuh tapi sadurunge matahari terbit. Nek niki wau wis terbit tapi dereng duha. Kurang 1 menit napa 2 menit niki. Wa qabla ghurubiha lan ing dalem sadurunge surupe sames. Sesudah asar tapi sebelum maghrib. Lah niku dikengken sabbih wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'is syamsi wa qabla ghurubiha. Nek dukur wau wasabbih bihamdi rabbika bil asyiyi wal ibkar. Niki secara khusus lagi. Qabla tulu'is syamsi cetha sadurunge matahari terbit, saderenge tit wau lho. Wa qabla ghurubiha lan sadurunge adzan maghrib nek cara sak mangke. Sadurunge tit kali sadurunge adzan maghrib. Nah niku surat Toha 130. Wa qala ta'ala niki ayat-ayat yang menjelaskan, memerintahkan untuk memperbanyak zikir khususnya bertasbih di waktu setelah asar sampai matahari terbenam. Al-Fatihah. Syaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Nggih, menawi wonten sing ditangletno. Nggih. Istimewaan dari sholatul wusta dan hikmahnya. Dan bagaimana dengan sholat isya? Disebutkan secara khusus niku pasti memiliki keistimewaan yang khusus.
Setelah disebutkan secara umum hafidhu ala sholawat, terus disebutkan secara khusus, pasti punya keistimewaan. Artinya itu menjadi sholat terbaik. Segala yang ada di tengah niku kan terbaik. Khairul umuri awsatuha. Sebaik-baik perkara itu, terus Kanjeng Nabi, awsatuha. Awsat niku nggih wusta niku. Sing tengah-tengah niku apik. Nggih. Adil. Adil niku paling apik karena adil niku tengah. Nggih. Posisi tengah niku paling apik. Nek nduk pinggir niku iso kejegur, nek nduk tengah niku paling aman. Kene rada mrene nengah mrene. Mrono kok kejegur. Nah, terlalu kanan niku terperosok, terlalu kiri niku terperosok, tengah-tengah niku mesti apik. Sedaya salat apik, sedaya salat memiliki keistimewaan. Tapi salat wusta itu salat yang paling diistimewakan. Nah, paribasane ngono. Keistimewaane napa wis mboten usah disebut wong sunnah mawon. Nggih. Terus Kanjeng Nabi rakaatal fajri, 2 rakaat sunnah sebelum subuh. Sunnah niku. Khairun minad dunya wa ma fiha. Itu lebih baik daripada dunia niku sunnahe durung subuhe sing fardu. Nah niku malah nek disebutno niku malah mengurangi keutamaan yang sebenarnya. Jadi super istimewa, super luar biasa, keagungan, kemuliaan salat wusta itu di atas keistimewaan, keutamaan salat yang lain. Salat yang lain nggih istimewa sedaya, bukan berarti terus gak istimewa. Sami kali Kanjeng Nabi niku istimewa, melebihi keistimewaan para rasul yang lain. Tapi bukan berarti rasul niki kalah, gak duwe keistimewaan mboten. Semua punya keistimewaan. Semua salat punya keistimewaan. Tapi salat wusta itu yang paling istimewa. Nah, segala sesuatu niku kudu ana sing paling istimewa niku kudu ana. Nggih. Aku iku sing paling favorit lah niku semua pasti ada. Nggih. Semua pasti ada, termasuk salat niku. Yaitu salat wusta. Lah cuma wusta niki salat nopo lah niku akhirnya khilaf 5 niku kan. Lah nek khilaf 5 berarti ya istimewa kabeh. Nggih. Wong khilaf niku 5, cuma di antara 5 niki cara Imam Nawawi loro niki sing paling mendekati, yaitu subuh dan asar. Nggih. Nek cara Kanjeng Nabi subuh kali isya. Tapi mboten nerangno wusta, nerangno salat sing paling angel. Oh kan sempat disinggung isya. Karena zaman Kanjeng Nabi isya niku dalu, mboten kaya sak mangke. Isya sak mangke niku sik sore. Tidak jauh dari maghrib. Nek isya zaman Kanjeng Nabi niku jauh dari maghrib. Karena nek mari salat maghrib, wong-wong mole niki cek tuwuk sik ndok omah niku. Karena jarak rumah dengan masjid, rumah dengan rumah yang lain niku zaman rumiyin berjauhan sekali. Nggih. Sehingga kalau habis maghrib wiritan suwe mulai kok diadani isya nggih pegel. Sementara nek maghrib gak usah mulai, mesisan salat isya ae. Niku sakno sing ndok omah. Bahaya. Ditinggal lama-lama oleh suaminya di masjid niku bahaya. Kudu ndang balik. Tapi nek balik alamat abot, balik malih salat isya niku berat. Sehingga salat sing gak payu rumiyin niku salat subuh kali salat isya zaman Kanjeng Nabi niku. Salat jamaah sing gak payu niku, maksudnya gak payu niku paling titik jamaah. Akhirnya Kanjeng Nabi memberi motivasi kan. Salat subuh berjamaah iku fadilahe padha karo qiyamul lail kullah. Padha karo salat tahajud semalaman suntuk, semalaman penuh. Akhirnya wong eman nek mboten salat subuh. Salat isya niku padha karo nisfal lail. Padha karo salat malam tahajud separuh wengi, jamaah isya niku. Niku Kanjeng Nabi memotivasi itu. Di antaranya lagi umpama wong-wong iku ngerti
pahala yang sudah disiapkan Allah bagi siapa yang sholat jamaah isya dan subuh, la atauhuma walau habwan, pasti akan mendatangi jamaah isya jamaah subuh meskipun ngesot, sikile gak iso melaku, isoke nyeret-nyeret ngesot, pasti akan dia datangi kalau dia melihat keistimewaan sholat jamaah subuh dan isya. Akhirnya sahabat niku budal, walaupun berat niku budal. Niku rumiyin paling berate sholat niku subuh kali isya. Nek samangke kan isya pun mboten berat. Karena sudah pulang, nggih berate paling mulai kerja niku wis enak-enake ndekek awak ngeleset. Dalane padang, pavingan, masjide idek, nopo sing abot. Tapi kalau dulu jalanan kota Madinah niku mboten rata kaya samangke. Naik turun penuh lubang-lubang besar, lembah-lembah kecil. Nggih. Sehingga datang ke masjid niku berat. Jaraknya jauh. Sampai enten sahabat namine Sauban sowan nang Kanjeng Nabi izin mau pindah bikin rumah yang dekat dengan masjid. Kali Kanjeng Nabi dilarang. Gak usah, justru pahalamu itu paling akeh, soalnya omamu paling ado. Awakmu nek pindah pahalamu dadi paling sedikit engko. Akhirnya mboten purun pindah. Maksudnya Kanjeng Nabi supaya mewarnai. Sing ahli salat niku gak cuma sing cidek masjid, tapi sing ado-ado niku yo ahli salat. Sehingga dimanapun tempat niku diwarnai oleh orang-orang ahli salat baik. Mboten kabeh manggon nduk cideke masjid. Wong cideke masjid kadang yo salate gak nduk masjid. Jadi mboten mesti. Cidek ado niku mboten mesti, mboten dadi ukuran. Sing dadi ukuran niku ati. Lah salat wusta niku kaya ngoten niku. Nggih. Salat wusta kaya ngoten niku. Dicari tapi jarang yang mencari. Istimewa tapi jarang yang mempedulikannya. Nah niku kaya ngoten. Sampun. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawlim minal ahwali muqtakhimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij 'alal muslimin. Sareng-sareng ditutup kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.